Cik, kita kira terbentuk Bu Warina ya. Kita nonton warung kering, sing dalu Bu, sugeng mersani, live streaming. Mas Yanto Pejo, ketika telupen Pak Bidin matur nuwun, wau dalu pun dipun paringi pertolongan nambal ban. Sami Pak Bidin, Mas Yanto Pejo, Kepah Baru, Jonegoro. Siji wong iku siji sandalan pangan